puedes practicarlo, ¿eh? ¡Ayó! Kang, kok ditahan anu nih? Terus. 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 Kok iso geplek, sang geplek, geplek. Eh? Tali mau ditarik. Tali mang, tali. Yo, mang, kuku, mang, kuku, mang, kuku. Pemperi kuat apa lagi? Kuat. Mang, salim. Gak salim, gak diulin lo. Terus. Gas. Ngomongi pena kok. Kayak ono conto to, kayak ono conto iki. Lurus, kiri. Ya, lurus. Gak apa-apa, lurus. Dhuwur, dhuwur.
Dot. Are cilik-cilik kuwi ora ono kae anu wing. Rodo dhuwur, Mang. Rodo dhuwur. Mantap. Ayo. Kita apa lere cik lagi. Ya. Cepat roto ngalian. Nyelot roto. Wes, mari ta eskavator usan. Yeah.